Raga oleh tuwa, Tuwa, umur oleh akeh. Akeh. Ning semangat tetep membara. Ora ora membara, menggeh-menggeh kok. Mboten lho. Tegese panjenengan niku seniman sing wis nyakup berbagai elemen seni. Nggih. Ing antarane nuwun sewu, wiraga, wirasa, wirama kabeh kecekel. Nggih niki le mbedake Mas, dadi endi weton tobong, endi sing ora weton tobong. Nggih. Nggih. Wiraga nyatanipun sampean joget nggawa raga ya endahe kaya ngono dadi sengseme warga masyarakat kaliancar. Nggih. Wirasa mesti engko ana tembung-tembung piwulang sing ngemu rasa satemah kanggo pedoman hidup. Wirama nyatane ngerti karo irama, pinter nembang, apal karo gendhing. Lah kuwi. Nggih, pangestunipun ngaten wong. Nggih. Jer nyatanipun nggih niki ngetokke yen weton wayang wong ngesti Pandhawa. Oh ngaten. Nggih. Dadi entuk-entukane urip teng Ngesti Pandhawa nggih kula cake golek pangan teng wayang panggung wayang kulit niki. Nggih. Tegese panjenengan mboten klalekke sejarah mula bukane ya, Mas? Oh, sejarah itu penting. Siapapun yang melupakan sumbernya pasti bakal mendapatkan celaka di kemudian hari. Lali sumber ketiwasan nika. Ketiwasan. Nggih, luar Nggih niki biasa. Wah nggih alhamdulillah ajeng wayangan entuk barokah berkah dijawahi. Iki jane penyebabe udan iki ya kuwi mau siji, Mas. Apa? Gambare keliru mau lho. Aku ya aku ki malah ora ngerti sing nglapuri ya anak buahmu lho Pak De, gambare kok mboten gareng sampean, wis ora masalah sing penting duwite nyang aku. Lah ngene tegese seniman sing penggalihe jembar iki ngono kuwi. Ora perlu protes, ora perlu nyatane ya ora presa. Tur pamane nganggo gambar Mas Gareng Angga Salatiga nyatane ya panjenengane mbiyen lak ya murite sampean. Nggih cukup berbangga hati karena anak didik kula nggih berhasil nggih plek ngeplek kados kula. Ah iya. Nggih ning Gusti Allah langkung nresnani Mas. Nggih. Tur nyambut gawe bengi niki masih udan, masih apa tetep kudu semangat wong ora golek duit. Lah ngopo? Nyaur utang. Sik. Kula mboten ngerti tenan lek niku. Kersane pripun niku? Nyaur utang, Mas. Aku ki wis dilunasi karo Mas Yanto. Dadi iki kok mulih ya kari wassalam ngono ae. Ning gandeng seniman profesional. Nggih. Tetep penuh dengan semangat. Tur ya panitia sing tanggung jawab iki kaya Pak Yanto ngono kuwi. Sok-sok awake dhewe wis rampung le tanggapan, keringete wis atus, arep pamitan goleki panitia kepengin ndang dirampungi bab pembiayaan administrasi nyatane sosok angel to Mas Bagong, Mas Gareng. Nggih, sapa ngerti mengke bali Mas ya wis lunas niki. Mas ya wis lunas apa ngerti terus bali digawani meja siji karo karo Pak Giri. Pak Giri. Neng jangan mengharap yang memang bukan haknya. Yang terpenting di sini ikut berbangga, berbahagia, nderek bersyukur ing atase nuwun sewu ini lak dukuh. Nggih. Tapi bisa menyelenggarakan bersih desa lu atau merti bumi ini luar biasa. Luar biasa. Iki yen iki lak tingkatane iki gur sak dukuh rong RW ora salah informasi sing tak tampa. Sak dukuh kowe iso nganake merti bumi kok kelurahan ora iso ki ya kebangetan. Lah ngono jenenge nyampluk Pak Lurah sampean. Aku ora nyampluk wong aku ki mung ngomong sak onone kok. Lho yen bab dana iki lak luwih luas, luwih jembar kelurahan tindangane RW lho Mas. Oh iya ta. Ning aku ya ora maido. Ora maido Pak Lurah, ora maido apa perangkat desa kene wae. Wis aku ora maido. Betapa beratnya tugas seorang lurah, RW, RT. Wis. Mergo aku dhewe iki ya RT. Ngrasake abote dadi RT, Mas. Ah iya. Wis RT iki mbiyen nak rekoso terus, singkatane RT rekoso terus saiki tambah. Apa? RT iki rekoso, T-ne iki tombok. Ning ora apa-apa, mergo wis niatku nawaituku dadi RT kuwi ibadah. Betul. Dadi tak lambari ibadah apa-apa ya dadi sing maune abot dadi enteng. Betul. Wis adoh, iki aku ambak-ambak padha Semarange, saka nggonku rene iki luar kota lho, Mas. Kok iso? Ya kene iki pojoke, iki iki pojok kulon wis, iki rono iki wis Kendal lho. Lah hitungane sampean kuwi anggaran Kendal apa Semarang? Lah iki aku yen ngerti ngene melune anggaran luar kota Mas iki. Ning ora, iki tenan. Dadi antarane nggonku lak daerah Penguwisan to, kecamatane Penguwisan. Pedurungan. Wis kok durung piye? Ora, aku ya tau ngerti, tau kok critane dalemmu iki saka Pedurungan Semarang ngono. Lah ya mbiyen durung, ning saiki aku wis manggon kono dadi Penguwisan. Oh, neng kecamatan Penguwisan neng kota Semawis ngono. Semarang kok Semawis. Lah ya Semawis lek di Semarang dibasake lak Semawis ngono. Oh, heeh, heeh. Dadi antarane Pedurungan karo kecamatan Pindahan iki, iki lak mel-melune kecamatan Pindahan to. Kecamatan Ngaliyan. Ya ya ngalih karo pindah lak padha wae to, Mas. Iki jak omong Jawa kok angel men wong ki. Alhamdulillah neng kecamatan Ngaliyan wonten kelurahan Samirame ngoten lho. Padha Rejo. Lah iya padha iki lak ya sami, rejo lak rame padha kuwi ora. Samirame iki jeneng warung makan. Oh iya. Oh, ora kelurahan. Oh iya. Ning tenan iki pancen yen kota Semarang adaane sing anake merti bumi, bersih desa atau apapun istilahnya sedekah apa itu mesti daerah pinggiran kene. Nggih. Daerah kaya kene iki lak Semarang pinggir, isih ana budaya kaya ngene anggere wis mlebu tengah kutha, kuwi isine mung lulu gua-gua. Waduh. Lah, berbanggalah sebagai masyarakat sini. Titikane endi nggon ning ndi wae yen isih ana acara kaya ngene iki merti bumi kaya ngene iki ateges masyarakate isih rukun. Nah, kuwi. Nah, iki intine iki nandhakake masyarakat sini rukun. Wis, iki mergo iki tetep pedoman tetangga adalah saudara yang terdekat itu masih dipakai di sini. Betul Mas Gareng. Tun kula sampun pikantuk dawuh saking panitia para pepunden sedaya. Pancen menika acaranipun dipun damel merdika supados panitia menika nggih mboten terlalu repot, terlalu capek. Leres. Tegese menika sajian wujudipun kabudayan dalam rangka sedekah bumi menika pancen untuk warga masyarakat semua yang ada di Kaliancar Podorejo. Maknane ngeten. Sebabipun mboten kok njur mboten nguwongke mboten, pancen sengaja mboten ngaturi Ibu Wali. Mboten ngaturi para pejabat menika. Pamrihipun men iso semakin bersatu raket sepeket para warga masyarakat ing Kaliancar. Ning nyatane malah kepenak. Nuwun sewu Mas Gareng. Sok-sok menawi acara menika dipun rawuhi mboten sedaya lho. Rawuhi pejabat-pejabat penting. Niku mesti wiwite molor-molor, le pidato molor-molor mergo ngenteni rawuhe pejabat. Benten kalian Kaliancar niki wau. Niki wau pamane mboten udan 8:30 kula pun jejer. Mergo penonton wayang masyarakat sementen kathahipun menika sing dinteni senes pidatone pejabat, ning sing dinteni ya kuwi gelaring budaya wonten mriki. Ngoten lho. Nggih, kula percaya, yen niku percaya. Nganti acara sing niki wau disikan lak enten acara kecepit lawang niki. Bagi hadiah nu kecepit. Door press. Dor kuwi lawang, pres iki kecepit, dor pres iki kecepit lawang. Ora iso bahasa Inggris kok kowe kok. Mari wong iki mau iki nganti dipercepat lho Mas. Mergo ya pancen sing dianti-anti panjenenganmu. Nggih. Dalang yang aku mengkategorikan panjenenganku dalang yang berkualitas. Artinya berkualitas dengan background seorang dosen institut seni. Paling tidak mayange ya ora sembranan. Apa meneh punggawamu niyaga pengrawit sinden iki kabeh para weton isi Surakarta. Ana sing wis S1, S2, mung iki sinden tiri ana iki sinden tiri. Sinden kok tiri? Lah kae loro disisihke ring ngono kae. Niki yatim piatu. Ah ya sih, siji jenenge yatim, siji piatu. Ning tenan iki aku ora mung mergo ana awakmu ning pancen dari piyayi sini kemarin meminta masukan sapa to sing kudu kajibah ngasta ning kene lah tak arahke iki yen iki ngene yen iki ngene yen iki ternyata yang dipilih kamu. Dadi iki iki kowe mayang bengi iki ning kene. Kuwi Cetane piye? Iki mergo cangkem kuwi lho. Yen nganti ora entuk apa-apa wis. Laik wis ora iso mulih pokoke. Wah iki bahaya mongko dhewe wis lunas genarep goleki aku iki lho. Ngono iki mbok sampean ya nuwun sewu mbok ya ngetok-ngetokke lek labuh karo sampean. Enten apa? Sampean iki nawarke teng panitia Kaliancar lagi pisan iki nggih to. Lah aku sampeane tekan Madiun, tekan Ponorogo, tekan Ngawi, tekan Nganjuk ngoten bolak-bali yang golekne job sampean aku ya meneng ae. Sik iki sing salah aku apa kowe? Mboten enten sing salah, ning perlu mawas diri. Lho, lah kowe kudune ya kowe sing kudu ngerti strategi. Lho, sing golekne job kathah lak kula, daerah Jawa Timur. Ah sing gawe rega sapa? Aku. Lah regane pira aku lak ya ora ngerti. Ayo, arep apa? Ning ora perkara rega, sing penting lak wi rejeki saka Gusti Allah sing diparingake marang sampean lantaran aku. Betul. Heeh. Lah iya. Heeh. Terus kowe ya arep njaluk komisi. Lho, apa ana kok dalang kok njaluk dagelan ya apa ana? Ora, ngene paling ora sampean mbok ngetok-ngetokke wong sampean lagi golekne job pisan ning Kaliancar. Kowe ora mungkin teko kene lek ora lambene gareng. Sik sik sing njaluk komisi kowe sapa? Aku lak ngandhake. Sing memberi masukan panitia lah aku kuwi bener apa salah? Bener. Ya wis. Dadi pamane jenengan sesuk ora tak perseni ora masalah. Lho kuwi tinggal perasaanmu piye. Walah reng reng. Ya aku senengku ngene lho nyambut gawe ning kene iki senengku ngene iki paduwe diguyu kok. Ning ini dinamika, dinamika kehidupan. Leres. Jangan hanya yang apa ki yang bersuka-suka tok. Nadyan wong padu ki ya ana senine. Heeh. Dimanapun pasti ada faktor senine. Lah, senine iki kudu mulai saiki dibuka. Kita bekerja mencari rezeki di daerah Kaliancar ini. Kaliancar. Apa to tegese Kaliancar? Nah, yen ngonceki bangsa alamat, wilayah, jeneng iki pancen keahliane Mas Gareng. Wis sapa wae, wis sapa wae sing kepengin tak onceki, tak onceki. Lah lak guru wilayah karo jeneng ta apa-apa sing kok onceki? Lho lah menungso ya iso tak onceki kok. Bojoku tak onceki ya dadi loro kok. Waduh. Dioncek. Lah lho ya ora dionceki kepiye? Nah ya kaya kacang ae ora. Lho wong ya pancen ngono Kaliancar ki ana tegese Mas. Kaliancar. Kaki kalebu Kelurahan Podorejo, Kecamatan Ngaliyan, Kota Semarang. Wah iya. Iki kudu cetha. Betul. A li li suku kata. Ora per huruf to iki? Weh, suku kata. Per huruf ben rada dawa, dicucukno lek wis lunas ngono lho. Lah, justru wis lunas ki per suku kata. Yen durung lunas per li li linambaran rasa syukur bengi iki nganakake merti bumi. Oh iya. Ya ra Mas. Bener. An antuk pengestunipun para masyarakat mriki panitia saged ngrawuhaken dalang Ki Cahya Kuntadi. Pinter. Car. Carane gawe seger swasana ngundang Gareng saka Semarang. Sampeyan nak mesti katut to, Bu. Mbuh aku ngene iki aku. Aku ki ora katute golek-golek kok. Aku ya kebangeten lho, Semarang iki 11 nggon lho wayangan lho sing nanggap aku ya gur siji kene tok iki. Lho kudu disyukuri, sik enek sing ngersake iki matur nuwun. Itulah sing arep tak ucapke, apapun yang terjadi tetap bersyukur. Karena orang yang ahli syukur akan dilipat gandakan rezekinya. Amin. Oh, aku ki Kaliancar Kelurahan Podorejo. Po. Kuwi jenenge apa? Jeneng apa? Kelurahan. Sok ngenteni ditanggap Pak Lurah. Engko yen tak jereng saiki, oh lah sok aku ora iso ngetokke apa-apa. Kowe arep mateni aku kowe. Ora mbok aja ya hitungan nemen-nemen. Ora hitungan iki wis aku wis tak gawe aku merti bumi iki apa. Wah iya. Mer. Lho aku takon kowe kok. Aku engko lek melu njlentrehke ndak aku kualat ngono. Oh oke oke. Jatahe wong dhewe ya. Ha iya. Mer ki merupakan wujud syukur. Dadi merti bumi iki syukuran. Heeh. Nah, T iki tidak lain dan tidak bukan supaya nanti rezekinya dilipat gandakan. Betul. Nggih ta? Bu. Iki, nah iki budaya yang harus dilestarikan. Nah, misinya supaya semakin akrab warga di daerah ini. Jadi nganake ngene iki untuk mengakrabkan masyarakat kene juga. Nah, Iya iya. Mau kebukti masyarakate ya saiki kompak, sayuk, rukun. Ya, ketua panitia Pak Mujahidin. Mu. Iki bahaya lho kuwi jenenge wong lho iki. Lah iya mula sing apik ngono to. Oke, Mu. oke. Oke. Oke, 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 bulan balene karo mikir kuwi watine. Lah iya lho wong kowe ya ora kethik sik kok. Ora perlu lek dagelan cerdas iki kudu spontan. Mula bukane amung masyarakat ning bengi iki ditunjuk sebagai ketua panitia. Wah, elok piyayi tek kaya ngono lho. Mbuh aku. Urung rampung lagi sak suku. Ja. Nah, jangan dianggap remeh. Beliau memang wasis. Pintar. Kalau tidak pintar tidak mungkin dipilih sebagai seorang ketua panitia. Wah. Hi. Mujahihi. Hi. Hidupnya memang untuk masyarakat sini. Din. Nah iki din. Suara mobil. Ora din iki apa ngono lho? Oh, tak kira din. Tak kira suara bel mobil. Din. Aduh, aku karo mikir tenan iki. Wong ki anggere wis lunas kok pikirane bundel. Dina iki wis kebukti betapa pintarnya beliau dalam mengelola acara malam hari ini. Oke, luar Ini biasa. Bapak Mujahidin yo ini. Sebagai ketua panitia mokal Bapak Mujahidin bisa bekerja tanpa didukung oleh Bapak RT RW R. R iki RT apa RW? RT sik no. Rumeksa katentremaning lingkungan kuwi tugas. T. Tugas intine ngrukunke wargane. Terus RW R. RW iki kene karo tengah kutha kono beda lho. Kene iki rak rukun warga. Ya nek tengah kutha jamanku mbiyen RW iki wis beda tegese. Raja Waung. Waunge apa? Gugu gugu. Biyen anggere wis congyang ngono Raja Waung RW. Iya iya no Mas. RTR. R kuwi RT RT sebagai bawahannya. Oh, di bawah RW. Ya mengkoordinir RT RT. W. W wajib mengkoordinir RT RT kuwi. Ngomong diwolak-walik. Bejo tak walik timbangane ora tak jawab kowe. Kowe takon tok le jawab kuwi kok ngelu sirahe. Ngono sing penting lah ana terjemahane. Sitok engkas. Apa? Cahya Kuntadi dalange. Kan ra mungkin sampean nang kene ndagel dhewe tanpa dalang sinden karo Nek ya ngene pengrawit. lho Mas, tembunge Jawa ki jerbasuki mawa biaya. Lah tak terjemahke iki piye konsekuensine. Yen cair ya apik, yen ora cair ya elek. Cair-cair wong ning kene akeh sendang kok cair. Oh iya iya iya. Cahya Kuntadi, cah kuwi saka tembung cah ki cah Blitar uripe ning Karanganyar. Iya ra? Iya, cerdas. Iya ra? Betul. Bener apa ora? 100 matur nuwun. Lah. Yo. Yo, yo iki putrane dalang kondang saka Blitar Ki Sukron sapa Gundala? Sapa? Bapakmu sapa? Tak lho. Sukron Suwondo. Ah, Sukron Suwondo pengarang lagu Blitar. Blitar ya? Apa? Ah, apa sesideman. Apa enek Sri Huning adalah karya Sukron Gundala. Ya wis pokoke lah sing penting ya ora. Ya. Kun Kondang minangka dalang ingkang nyambi dosen. Ta. Tandange becik, guneme ya cetha. Terakhir di dipek sinden kesi. Waduh. Dadi statusmu ki ora ngepek ning dipek. Mergo kowe karo bojomu wedi. Apa kowe iki karo bojomu wani? Ya kadang-kadang. Wah. Ngerti lek sing wedok kuwi streaming dhek muni kadang-kadang karo dingklu. Iki nonton ki rung turu cahe saiki. Karo bojone cahe ora. Lho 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 cara Semarang, Mas. Cara Semarang ki bocah, ning yen cara Solo wong. Wong Solo yen kene ya cah Semarang. Beda nggon beda silsilah. Wah iya. Ngono. Iki ora wani iki tenan iki mau wis omong aku engko bengi tak nonton ya pah. Pah. Nyeluk sampean ya papah. Pah. Oh, gaul kok. Lho sampean nyeluk mbok wedok ya piye? Mah no. No pah aku. Mamah ngono mergane. Ah lho wong kulino tak mamah kok. Mah ayo. Ya wong-wong anu sebagai simbol rasa cintaku kepada istri. Iya. Aku ki tenan asli Mas, aku kuwi anggar sakwise duwe bojo kae weruh sinden nom-nom ayu-ayune ora kenggo. Ora bakal tergoda. Ya mesti omonganmu ngono wong bojomu ndelok ning streaming ora. Lho aku genah-genahan upama iki do nggodha aku, ora tak tanggapi. Mergo kuwalik kudune aku sing nggodha dheweke. Ning aku nganti apal karo asmane garwamu. Garwamu asmane lak Bu Sri Rahayu SE to. Heeh. Heeh, aku apal. Kowe kok ngerti kowe? Lah mergo angger aku transfer nggih sampeyan lek tanggapan mesti kan liwate rekeninge bojomu. Mergo kowe iki wedi karo wong wedok ngono lho. Itulah kelemahanku ning kono. Ora kowe memberi contoh bahwasanya seorang pria atau suami harus tertib. Yen wis wulu pemetu sepenuhnya hak dari istri. Perkara mengko ana saweran lha kuwi dana kenakalan. Sampeyan iki haji kok ngangge dana kenakalan barang. Haji iki lak ibadahe ning aku lak tetep menungso. Menungso ki ora iso lepas dari salah luput. Dadi kadang kala ki ya sok luput, tinggal lupute aja kenemenen yen wis krasa luput ya ndang sadar diri. Wong haji itu tamu, dikala kita bertamu di tanah suci itu disebut haji. Jane trepe ngene iki ya wis ora haji. Wong haji iki tegese tamu kok. Aku lak saiki ora dadi tamu ning kono. Nah, yang baru ibadah di sana itu yang disebut haji karena tamu. Oh iya. Ning lak sampeyan ning Kaliancar kene lak dadi haji meneh, tamu untuk Kaliancar. Nah, bisa diartikan gitu. Haji kanggoku kanggo memagari diriku supaya tidak lepas kendali dan tetap menjaga keimananku. Wah iya. Dadi pamane engko sampean aku ngedekni sinden ngono sampean ya rawani jaraki, rawani demok, rawani nyenggol. Lho, lah kuwi yo gampang Mas. Upama aku jaraki nyenggol mudhun wudu meneh lah ya wis resik. Rumasamu sinden iki barang haram nopo piye? Lah witeno wong sak panggung kok disenggol ra entuk lho. Aku mong takon yo. Lha wong iki dunia hiburan itu tetep ada kendalinya. Ya kuwi memang suatu pendramaan. Wadene ning isor dibacutke ya kuwi rezeki. Ora pareng enggak boleh, enggak boleh. Ah, ra enggak boleh kowe tunggoni bojomu ya ndak boleh. Padha lanange. Lah aku mau nganti izin karo Pak Yanto panitia. Apa? Monggo Pak Dalang menika pelunasanipun. Bu Kesi langsung ngadeg. Gorene saut kabeh. Aku iki dadi nyekele ora mung roh tok aku janan. Asline padha jirihe lho kowe karo. Mergo jirihe mergo wis kerep konangan ora. Wah, alhamdulillah yang mengakui kowe. Awake dhewe maksude. Awake dhewe ning tenan. Nggih, matur sembah nuwun dumateng para panitia, nggih para warga mriki ingkang sampun nimbali kula ingkang baken melih sampun nderek nglestarekaken budaya merti bumi. Nah, ini yang penting itu. Iya. Wis nandhakake bahwa warga sini masih rukun. Betul, betul. Iki tenan lho ngatasé ora duwe lapangan kuwi ya dibuka-bukake, digolek-golekke nggon. Ngene iki lak wis saking nawa itu niate pancen kepengin nganakake acara iki. Heeh, bener. Iki lho ngene lho kok ora setahun ping 3 iki. Lah anggarane kondi ora? Entuk ora ya merti bumi setahun ping 3 entuk. Yo entuk-entuk wae ora. Anggarane lho kondi. Oh iya ya. Lah awakmu gelem murah no ya ora apa-apa jane. Loh, aku ki wis murah bengi iki aku ora njaluk apa-apa lho, Mas. Entelek. Loh, lha apa wis dilunasi? Njaluk apa meneh? Wis dilunasi kok sing. Mas Gareng. Tak nun. Ya tak goleke kanca, iki mau ana pamundhut. Men dikormati nganggo cublak-cublak suweng. Ibu Sukesi Rahayu. Yo. Cublak-cublak suweng, suweng ketek aku ketutuk pak polerane sapa ndolekake sir sir kondole kopong sir sir kondole kopong. Cublak-cublak suweng, suweng ketek aku ketutuk pak polerane sapa ndolekake sir sir kondole kopong sir sir kondole kopong sir sir kondole kopong. Para lenggah, para rawuh, Mas Gareng kalian Bu Kesi menika pasangan lawas. Lawas. Nggih. Rumiyin melanglang buana mliginipun wonten Laladan Jawa Timur nggih piyayi kalih menika. Niki pun nggih sing wiwit cilik kumpule kula ning sing bejo nggih niki dalange niku. Kok iso? Lah aku sing deder sing methik kowe ngono kok. Ya kuwi dadi amal kesaenan jenengan. Tur kuwi ya wis sing diarani jodoh. Mula welingku nyang kowe, kowe karo Kesi iki aja mung dadi bojo. Jadiya jodoh. Bedane bojo karo jodoh? Bojo kuwi bisa dipisahkan oleh berbagai masalah. Tapi kalau jodoh yang bisa memisahkan hanya maut. Makanya aku kepengin kowe karo Kesi dadiya jodoh, hanya kematian yang bisa memisahkan kamu berdua. Amin. Ya rabbal alamin. Iya, kowe ndongake wong mandi, Mas. Ndongake awakku dhewe ora tau mandi aku. Ya, ya, guys. Inggih, matur nuwun Pakde Gareng. Amin. Panjenengan sampun ndongaaken anggen kula jejodohan kalih Mas Cahya Kuntadi supados dados jodoh dunia akhirat. Ya, wong ya ndongake iki wajib wong tuwa ndongake sing enom. Kowe matur nuwun ya padha reja ya. Padha-padha. Sami-sami. Malah kelurahan ora. Dadi ya wis wis mestine to Mas sing tuwa ndongake sing enom. Ngono lho. Ning ini pesinden yang berkualitas, beliau ini juga dosen di ISI Surakarta. Dadi ora tegese ora ngoyoworo, ora sombong, ning pancen kenyataannya begitu. Menandakan bahwa sekarang seniman tidak bisa dipandang sebelah mata karena mayoritas sarjana semua. Nah, nggih. Nggih, leres Pakde Gareng. Nggih. Bilih menika ingkang nabuh mayoritas lulusan ISI Surakarta. Surakarta. Lah, tapi menika dalu menika ingkang paling berjasa jenengan pirsa mboten? Sapa? Ingkang paling berjasa melestarikan seni tradisi kados dalu menika bersih dusun sedekah bumi inggih menika warga ageng masyarakat wonten Podo Kaliancar. Kaliancar Podorejo. Niki wau sonten kula kalih panitia sampun alhamdulillah dijak sowan wonten sendang apa? Pengasih nika wau. Pengasihan. Pengasihan karo penguripan. Kalih penguripan. Rono ngapa? Kungkum. Masya Allah. Ngapa ning kono kuwi? Loh, kula teng mriku niku ndados napa nggih? Rasa kula menika terharu, trenyuh, bangga, marem. Atase kula tiyang saking etan mriku tasik dipun paringi kesempatan silaturahim kalih para leluhur ingkang manggen wonten mriki. Nah, ngalap berkah, sapa ngerti muga-muga uripe awake dhewe besok lan sakteruse tansah pinaringan keselamatan lahir batin. Amin, amin, amin. Sedaya warga masyarakat Ngaliyan mriki tansah pinaringan rejeki ingkang sempulur, sehat keluarganipun, pinter-pinter generasinipun. Nggih to, Bu? Amin, amin, amin. Niki guneme dosen nggih, Bapak Ibu, guneme dosen. Niki dosen kuwi dosen apa, Nduk? Kula dosen Karawitan. Nah, dosen Karawitan niki nggih mahasiswa Fakultas Karawitan, niki mahasiswi Fakultas Karawitan. Ah nika son nika Fakultas Setrum nika. Kae Pak Marno kuwi ya sapu kawat to. Streaming suarane iso resike kaya ngono mergo jasa dari Bapak Sumarno Eson. Eso sok Eson. Ora sarjana sound system kok ya. Oh iya, sarjana sound system niki niki saestu niki wiwit alit sampun kula wentah bab suara utawa sesindenan. Yen kepengin bukti mengke kajenge diperintah kali bojone. Kula mboten wani merintah kula. Sebabe ngopo? Lah karo kowe wani aja meneh karo aku. Mboten, kula yen kalih bojo menika minangka imam dalam rumah tangga. Betul. Arep dikaya ngapa wong wedok kuwi kudu manut perintahe imam. Mongko imam ngantukan tadi. Senes Imam Yoga niki lho, senes Mas Imam niki pengendhekan pembonan. Rikala semono dadi imam. Ning angger perkara dhuwit ora imam, marbot kae. Mboten kok, jujur mawon menika wau panitia lek maringi sangu teng kula langsung kula mboten liwat Pak Dalang. Dadi san saestu dados imam ingkang sae rejeki tumplek blek teng kula. Mboten nate kok nyelipne kaya njenengan teng jero blangkon iki ra enek, dana kenakalan iki ra enek. Itu. Bojoku kuwi ra enek dana kenakalan. Percaya aku minangka dadi imam. Lek sampean bertanggapan dadak nyelempit kene-kene. Mbok gawe apa? Tak omongi. Dalem. Kendaraan sing didol ning showroom iki tok ya apik. Nggih. Iki tok ya apik. Nggih. Iki tekan konsumen tekan omah itu starter iki lho ra muni, berarti rusak. Terus hubungane? Bojomu ketoke apik. Loh. Apa ya, Kang? Lho, apa ya aku? Lho, aku dadi ragu dhewe wong kuwi wekmu kok. Apa ya, Pak? Aja manut cara kendaraan to, ko showroom go mulih kuwi malah pancen ya ora kena di starter. Nyatane, Bu, bola-bali sampean tak selah ya penak ae to. To. Mesinnya mak jreng ngono kuwi to ya. Penak. Lah aku kok malah dadi curiga ya. Lah iki. Dek kapan kae aku kok ketoke nemu SMS-e cah wedok ning HP-mu, Pak. Karepku aku ya ora arep percaya iki. Karepku iki aku iki ya ngene lho. Saking sayangku, saking percaya bahwa suami itu bisa dipercaya imam rumah tangga. Mbok aku ora wani buka HP-ne bojoku. Wis bener wis wis aku bengi dadi kala marica pokoke. Dek ingi aku kok nampa SMS saka Elisa Orcaros Araso. Kuwi sapa kuwi? Elisa bintang tamu ke Jogja. Halo Pak Cahyo, gambare kok lop-lop waru. Aja-aja kok gek eneng apa-apa. Gambare apa waru? Waru-waru. Berarti ngejak remi iki Elisa. Waduh. Reng aja seneng provokasi. Nun sewu, ahli neraka itu 3 hal. Satu wong sing seneng ngrasani, loro seneng provokasi, telu nun sewu, mbuh lanang mbuh wedok yen pipis ora gelem diresiki. Lah kuwi. Lah apa aku ngrasani wae ya ning arepmu? Provokator. Lho aku ora provokator, aku cerita kok. Ning ceritamu iki iso mecahne keluargaku, padha golek dhuwit aja mecah keluargaku. Barang iki iso pecah mergo sentret sik. Lah sing mecah mergane kowe. Ora, mau apik-apik wae, mulus-mulus wae. Aku ora nyentretke ya ya kes ya. Ya. Lho ya. Mboten. Lho kok mboten. Dadi imanku iki dadi anu berubah ngono lho, aku koyo dadi ragu. Pancen kadang-kadang ana tetembungan. Apa-apa? Wah, yen ning dalang kuwi kan. Heeh. Yen mulai kondang adate lho ya sing aku nate krungu. Siji harta, loro tahta, ping telu godane wanita kuwi malu. Bener kuwi, bener kuwi. Nduk, terus aku ya nembang ya. Bener kuwi. Terus yen bojoku kaya ngono aku kepiye Pak Gareng? Aku kudu piye? Lah kono aku. Wah. Wayane sok dadi pahlawan. Nggih. Aku ki seneng lho, menguji kesetiaan seseorang ya lewat begini. Diapa-apake pancen setia, pancen nyawiji ya ora bakal pecah. Kaya masyarakat kene, masih arep dipecah nampi persatuannya kuat jadi tetep berjalan acara malam hari ini. Luar biasa. Kaya kae lho, biting utawa sada kayen siji gampang dipecah, gampang diceklek. Nek anggere ditaleni karo lambaran kerukunan, persatuan dan kesatuan, nyatane malah saya kuat iso ngresiki karo kalian. Ayo karuan. Ngopo? Aku masih biting sekilo lu dadekke siji ngono disenso ya kres ngono kok. Kowe iki aku ngene mbok diwangi, wong aku ya ngelem karo piyayi kene ngono. Oh, ngalem dalam rangka ngalem to? Heeh, no. Setuju aku. Alah ora gugu. Weh nembang. Nggih. Aku seneng aku. Pak Dalang. Dalem. Menika wau Pak Ketua RW. Nggih, wong ayu. Ngaturaken. Aduh, aja ngono to. Ngaturaken awala niku lho saking Pak RW, pundi wau nggih? Pak Yanto. Nggih Pak Yanto. Nggih Pak Yanto, napa? Ingkang piyayi tempo wedal nyuwun ngersake napa tembang nggih. Ternyata pangkur Semarangan ingkang dipun kersakaken nggih. Napa piyayinipun rawuh wonten mriki, Pak? Mboten. Kok jenengan saged apal niku wau nyerat saking sinten? Kelingan. Oh ngaten iki. Pak Yanto apa-apa kelingan wong sing bayar aku kelingan kok. Tak pucek-pucekke lali lho sik kelingan. Ning piyayi niki unik sing ngersake Pangkur Semarangan piyayi unik. Pripun pripun? Piyayi kakung kalian putri tindak mriki nggih to. Jam 12 bengi Mas Gareng. Oh mriki. Jam 12 bengi sing putri mandhap dawuh kalian Pak Yanto mangke menawi wayangan Dalang Cahyo Kuntadi sindenipun Bu Kesi. Kula nyuwun niku karyane Ki Narto Sabdo sing sok dikumandangaken kalian Bu Ngatirah nenggih Pangkur Semarangan. Ki siji pesan pertama. Pesan kedua, mangke menawi Pak Dalang Cahyo kali Bu Kesi lagi nembang tae menghibur, menawi wonten bintang tamu sing senenge ngadu-adu wong omah-omah niku men nuwun sewu. Rezekinipun badhe kirang. Ngoten niku bar niku terus kesah wer ngoten niku langsung ilang. Wong loro ki mau. Wong loro kuwi kakung putri kuwi jam 12 bengi. Kepethuk aku nang prapatan ngono kok. Aku kok, Mas tulung kandhake Mas Cahyo sing kalimat terakhir wae kula tipet dadi ra sida. Maksa endo. Wong kok ngancam tok. Pangkur Semarang ya Bu Kesi ya. Ning ngapunten Pak Dalang niki tasik swantene watuk. Nggih, ora apa-apa. Enten kirang nyuwun pangapunten. Swara watuk iki lumrah swara wagu aja nembang. Ha iya. Coba alon-alon Bu, ya. Mingkar mingkureng angkara Nadyanto watuk nun sewu bapak ibu yang lenggah swantenipun bojo kula Sukesi tasik sae ta? Sae nggih. Benten kalian garwane Mas Gareng angger nyuwara mesti. Au. Lho kuwi kode kok. Kode apa? Njaluk. Akarana karenan marati siwi Niki Pangkur Semarangan Bapak Ibu menika ingkang kala rumiyin kulina ngasta Ibu Ngatirah Suwardi. Nah, riyin rikala gerah lari kalih niki sowan. Dolan kula terke. Bar niki wangsul mboten enten. Terus hubungane? Ya ora apa-apa. Aku mau nyritake. Wong aku rono silaturahim bekti karo piyai sepuh. Lah itu sing penting. Lah kok bar aku mulih terus panjenengane sedo iki lek madhake aku iki padha karo prit gantil no. Ora apa aku ngarani prit gantil. Lah ya ora ono tenan to piyayine. Iya. Sekarang sudah swargi termasuk Ki Narto Sabdo. Iki bengi iki mirsani iki. Bengi iki mirsani. Sapa? Beliau-beliau iki do mirsani. Kok kowe ngerti? Loh, lho aku iki ngraga sukma kok. Ayo, sumelang kula ora iso balik. Aja to. Kowe dongane elek. Lah kemplalat to ngraga sukma ora. Lah iki nggen gawat Bu Kesi, mergo rada radang. Makane tak selani gen jikuk napas. Jikuk napas, apa kuwi jenenge pikirane ditata, diselehke, aja lali nyebut asmane pangeran. Iya. Bismillah. Alon-alon Bu. Tarik napas ya. Terus Bu kurang sithik. Iya. Iya. Alhamdulillah wis lahir lanang. Lho iki manak to dibake? Manak. Nembang kok iso marake manak iki lho. Ah ya aku melu ngempet ambekan tenan. Nek pancen iki ora sembarang wong iso nembang iki, ya bener penuh dengan power ya iki tenan. Wis lahir lanang lho. Alhamdulillah pancen anak kula saestu 3 lanang wedoke 1. Oh, kuwi to. Nggih. Dadi kula omah-omah kali Pak Cahyo sampun manak 4. Oh iya. Manak ganas deh. Wah. Sing barep umur pira? Kelas pira ngerti ora? Kelas pira? Kelas 5. Sing nomor 2 kelas 4. Nomor 3 kembar lanang wedok, kembar dampit rambu rangkung kelas 2. 5 4 2. Wis dipasangi wae yo. Cok. Kok bengi metu. Bola-bali yo. Kok padake kaya togel ae dipasangi. Lah genahke kok tenanan iki lho. Ning tenan, iki tenan. Nggih ini kabejan niki. Wong loro niku kabejan duwe anak kembar dampit ya. Dampit. Dampit lanang wedok. Waduh luar biasa jan. Muga-muga nuruni bapak ibune. Amin, amin. Ngungkuli no, taruna ngungkuli bapa no. Ya kurang ajar kok. Lah taruna kok ngungkuli bapa no, bapake lungguh terus dincik cengele ngono. Kowe iki angel men to iki. Tegese kepinterane, keterimane ngono lho. Ngomong kepinterane. Iki urung rampung lho kari-ari-arine. Ayo. Ayo ayo ayo. Ing atase radang sik kuat kaya ngono kuwi. Men semangat bapak-bapak ibu-ibu nyuwun tepuk tangan untuk Bu Kesi Rahayu. Matur nuwun. Wingi nembe king dokter niku nembe estu. Tenan saestu niki niki yen mboten ahli dan menguasai tidak mungkin semua orang atau presiden-presiden saged nembang. Niki lho cah cilik-cilik niki. Iki cah telu iki yen ana sing iso nembang kok ngene tak pek kowe. Ya dipek tenan lho. Aja dipek tok, disangoni. Oh, emang. Urut saka gendho umi. Aku dhewe iki karo apa jenenge napak tilas mewariskan. Lek sale asline Semarangan cengkoke mboten kados ngeten. Dadi sing plek persis Semarangan niku bunga tirah menika. Dados kula menika nyuwun pangapunten sampun dipun modifikasi, dipun variasi. Paling ora iki Solo 3 lah. Solo 3 paling ora. Kula jane pengen menyampaikan sing Semarangan cengkok asline ora kudu dijengekke tekan 6 niku wau. Betul, ini sudah divariasi. Ya paling ora ya mbawen lah wis ora. Ora Semarang mbawen. Ayo anak-anak ditiroke. Ayo, ora mbawen ya kontes parek anu ya. Ah, coba. Sampai di mana kemampuanmu? Wis tenan aku sumpah. Pokoke disangoni tapi disangoni lek iso ya. Bu Kesi tak pek. Ayo. Pokoke lek iso kuat kudu disangoni. Sing nyangoni Pak Gareng ora kena dalange. Loh, kok aku sing ngrungokke Pak Yanto bareng yo Pak Yanto yo kene nyangoni kok. Aku tok. Mulai saka ngendi Pak Gareng ya? Ya kok pinggir dhewe. Ayo Dista, ayo. Ayo kowe. Saka Dista coba. Iki. Sinden kok mluworok mripate. Ayo. Wah la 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 la. Biuh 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 biuh. Ayo, Dok. Semangat Dista. Ayo. Sinden pasti bisa. Sing kedua. Sinden weton kedua. Contone sik Bu Kesi. Anu men sing mirsani ya iso juri ngoleh-ngoleh. Wanda wis nang kene. Asli. Bu Kesi, Bu Kesi. Wanda sinden nomor 3 kok kene iki lho. Aduh kok aku piye? Engko sakit ora. Kowe yen kepengin iso kaya ngono, engko kowe nembang tak pangku. Hubungannya apa? Loh, tak dorong semangat. Oh, didorong. Ayo, pedorongan. Iya. Ayo, Nduk. Ayo, Nduk. Kowe iso. Munggah nek. Oh, ki asli Semarangan. Oh, asli Asline. Semarang ora digenjot ya ayo. Oh iya, ora digenjot. Biasane dhek sing genjot malah. Iya. Ayo sayang, kowe genti kok terus ngalamun. Wah, arep endo kowe. Mesti aku penake apa pamit pipis sik ya. Ayo. Ayo ndak Wanda, Wanda Mara, ngapi. Ayo. Ape? Sing salah sing gender, sing salah sing gender. Bocane wis bener bocah, kowe sing salah. Pokoke wong ayu tak belani. Lek Dista mau cara dibiji ya 90. 90. Wanda iki mau ya 80. 80. Lah iki Najwa, iki genah Ponorogo iki. Wah, mata Najwa iki. Ayo ayo, wah ayo wah. Ayo. Ayo, Pak. Malah motor GP. Kowe marake buyarke wis konsentrasi lho. Ben mentale gen kuat ta ora? Ayo, ayo, tenang, Nduk. Aku ning mburimu. Wah, bareng ngono terus irunge mekrok terusan. Ayo. Ayo. Wah, dan bareng guyu untune gingsul kabeh. Setia iki, tipe setia. Iya, setia. Setiaki. Wis ndiki ora. Cara biji ya 65 lah. Iki mau ketoke cenggoke mudhun silayur kono lho. Silayur. Silayur iki kono ngalian lho, ngosek-ngosek ngono lho. Ayo. Silayur medhun bablas Sunan Kuning. Wah, sobone. Ayo. Umi. Umi, ayo Umi, Umi. Tak gul-gulke anak wedok lek nganti ora iso padha mbokmu. Wah. Wis. Wis. Wis ayo. Lakon dosa. Munggah ora iki? Munggah. Lujeng ayo. La la la. Iya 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 iya. Wah serius ah. Kok gur mangap tok ora nek suarane piye maksudmu? Sekedap sekedap. Oh iya, oh iya, konsentrasi penuh. Konsentrasi. Oh iya iya. Iya. Piye apa wayangan dibarke sik kowe lagi nembang. Dinteni wong sakmene akeh kok mendelak-mendelik tok. Nggih nggih. Jenengan sing sabar nek ngomong putu niku. Aku gareng kok sabar. Ngomong putu, ngomong putu. Aku karo mbahmu kapan kok ngomong putu? Kowe bar anu Agustus lak ya mantu to. Mantu. Bar kuwi lak mendindang duwe putu. Mantu kuwi lak dieman-eman mendang duwe putu. Oh, oh. Dadi dilatih karo Mi, kowe bakal duwe putu, mula ki nyeluk ki mau kakung ngono. Putu boros. Yo. Yo. Sing biji iki aku nek kowe dhewe 100 iki lho. Sing biji iki jurine piye iki karo. Ya pengine 100. Engko 100 saiki parkir 2000 kok 100. Heeh, gandeng cah papat 100 demung papak selawe ding. Eh, sindetri, sindetiri. Sindetiri. Kowe arep edo kowe reka-reka ora nyawan kowe. Aku krungu lek rasan-rasan mau. Aja memperhatikan. Sinden-sinden kowe lek cengkok Semarang tak pangan. Pangan. Apa-apa gawe iki apa sinden Semarangan tak pangan aja meneh kok Semarangan wong sajen kuwi tak pangan kok. Padahal Bathara Kala kuwi. Ayo ayo Tut, kowe tak jagok iki kok tak jagoke tak babonke lho ayo. Babon. Ayo. Sebentar Pak Yaya, saya atur nafasnya. Sing sabar untuk mendapatkan hasil maksimal itu harus sabar biar nggih. Nggih. Pak De sabar Pak De nggih. Nggih, jeng Petari Durga. Ngawur dudu kuwi. Apa? Retno Utami. Iya. Iya. Pak D. Pak D. Kok sik aku bayangke kaya kok sik aku bayangke kaya sing tak tonton mau bengi e. Apa kuwi? Oh. Oh. Pak D, saya bisanya begini Pak D. Nek ora ngono kuwi marake merinding. Saya nggak bisa. Nggak bisa wong sing cilik-cilik iso kok. Pak D, saya diajarin dulu Pak D. Diajarin, diajarin. Emangnya gua apa lu? Tak pangan lho, De, nek sampean ra gelem ngajari. Dia nek ganas arep mangan aku iki. Ayo, Ti. Ora enek. Narasi ora enek. Pak D sakit, Pak D. Gendere nganti kentekan piran iki lho. Pak D. Kowe lek caramu ngono, engko penggendere tak kon mulih lho lungan. Pak D. Kok nggawa gamelan dhewe senengane. Suara saya sakit, kalau saya nggak bisa seperti yang lain. Sakit. Sakit. Ya sakit ning rumah sakit Tugu ngono lho. Tolong Pak D. Tolong-tolong wong karing ngetutke gender kowe kok ndadak mblandan tekan ngono lho, kentekan ku lho nganti. Kowe diomongi ngetokne gender sing gender nguyuh kowe melu nguyuh ora. Yo baleni, wis jati dirimu ya, jati dirimu. Wis biasa wae, Tut, biasa Tut. Biasane yo ngene iki. Ini enggak bisa, Pak De, seperti lain enggak bisa. Wis jangan dipaksa sakit. Wis suwe-suwe sok tak guak ning alas karet ngono lho kowe. Eh, Dik. Saisamu. Ciri khasmu. Mas Mas Dar, gendernya saya enggak kelihatan. Loh, gender itu didengar enggak dilihat. Tapi saya harus melihat dulu. Ki jane sinden telat ngombe obat apa piye to iki? Badar jatin wujud. Sampun Pak Yoyok sakit. Sakit nggih, nggih. Nggih pun, pun ngoten riyen mangke disalep nggih. Haije. Nggih. Haije sampun Pak D. Aku angger krungu suarane kae kudu mlethak kowe. Bijine pira ki Mas Gareng? Pun sae klase. Ah, 50 karepmu ora karepmu. Mbak Liano, ah iki. Lah yen iki. Wah. Iku Ibu Ngatirah ngejawantah Bu Warni titisane kok. Iya, ayo aja ngisini-sini. Wis. Kowe sing kebangetan iki awake dhewe. Lagi sinden gambir sawit kok kon ngene iki. Ora kuwi jane iki kowe iki sinden apa Tarsan? Kok wow wow. Lah piye to, Pak? Ya usaha lho iki. Oh iya yo. Ayo. Kok sinden alusan kok, Mas. Alusan. Alusan kok ya pancen kabeh iki punya karakter sendiri-sendiri. Wis tak ngapura ya wis ora masalah. Tak ngapura wis wis. Ya padha-padha, Pak. Lho lho. Iki bodoh apa piye rumasane? Masane iki kaya silaturahmi ya. Nggih Pak Gareng. Pripun, Mbak? Intinipun menika adalah improvisasi, mencoba. Kalau mampu ndak apa-apa, kalau tidak mampu juga tidak apa-apa. Kalau mampu applause yang bagus. Kalau ndak mampu, setiap orang itu punya karakter yang berbeda. Dan lagi ini pancen iki perlu teknik olah vokal. Membuktikan gitu. Bahwa budaya kita itu tidak semudah yang dipikirkan Leres. Orang. Jadi sindenan menika ilmu sindenan karawitan, pedalangan menika nggih napa nggih gadah ilmu pengetahuan piyambak ingkang rumit, ingkang harus dipelajari secara detail, tidak kalah dengan ilmu eksak kados matematika, fisika. Pancen eksan ki pancen ilmu pasti. Dadi wiraswara pancen angel dipelajari. Dados awake dhewe niku kudu bangga dadi tiyang Jawi, tasik remen ngleluri nyinaoni tetembangan lan gegendingan sing wonten tembang-tembang niku wau wonten filosofi kehidupan, pesan-pesan moral kehidupan. Ya, iku sing baku kuwi. Lewat cakepan. Tidak hanya sekedar swara ning ana pesan di dalamnya. Leres Pak De Gareng. Sarene iki muridmu wis nyoba saiki tutukno selanjutnya bagaimanakah itu. Ayo. Sinuba sinukarata mreh kratarata pakartine. Putrane sinten iki wau? Masyaallah. Lho wedi karo suaramu mau lho Dik kuwi. Nganti nangis. Aja kok cah cilik, Pak Marno iki profesional. Biasane anggere makngung sithik diuntir-diuntir bareng kowe nyuwara ora diuntir malah ngene. Alah nutupi kuping. Niki dawan apa, Mas? Napa Bu Kesi? Napa, Mbak? Dipun lajengaken tembang Aja Dipleroki, mengke duet kalih Mas Gareng. Oke. Monggo, Aja Dipleroki karya besar Ki Narto Sabdo. Dados. Dangdut ning Miroso iki. Nggih. Weton anggrek yen biyen ngarani ning weton damelanipun almarhum Ki Narto Sabdo. Oh, jalan anggrek. Aja dikeroki iki pancen zamane semono pancen. Aja dipleroki. Ha mergo dipleroki mergo ora dikeroki kuwi mau lho. Ah bareng dipleroki terus bareng ning ji ngancing kabeh. Aku meh sorak-sorak. Ugi katur dumateng pepundhen kula Bapak Haji Daryono Klecorjo Mejayan Madiun ingkang kepareng monitor matur nuwun. Wah, bengi niki di streaming berbanggalah piyai mriki dipun streaming kang mirsani seluruh Indonesia bahkan dunia. Nggih. Niki luar. Ugi menika wilujeng dalu Mas Cahya Kuntadi saking Pak Afif Jatirogo Tuban nderek Wungon. Jatirogo nggih. Pun wong salwangsul WA-ne kula terlantar ngapunten nggih. Nggih. Nyuwun podang kuning dipun bawani nggih. Oh, siap. Menika salah satu ketua SKCK wonten Laladan Jatirogo Tuban. Oh, SKCK niku napa? Sedulure Ki Cahya Kuntadi. Nggih. Oh. Fans panjenengan nggih. Nggih, leres. Ki Cahya Kuntadi. Siap. Aku yang duwe fans. Apa? Segars. Heh? Fansku tak kelompoknya dalam Segars. Apakah Segars? Sedulur Gareng Semarang. Wah. Jadi selalu segar, baik pikiran dan hatinya segar, tidak berpikir negatif. Apik ayo. No no no. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Mas Cahyo nyimak nderek Wungon sak rombongan tansah pinaringan kesarasan sedaya. Amin. Amin. Saking Pak Ngadinu Pondok Ungu Permai. Nggih. Jabodetabek. Nggih. Wah, Kyai Jabodetabek. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kula Gus Yoso. Plalangan jenangan Ponorogo nderek ningali Mbak Limbuk nyuwun gending bilih saged podang kuning sembah nuwun. Oh, saged. Saged Gus, saged. Siap. Pak Cahya Kuntadi bucange minta lagu alun-alun Nganjuk kalian podang kuning. Oh nggih. Tertanda Pak RT Majuri. Nggih ingkang saged pun aturaken podang kuning alun-alun Nganjuk nembe dipun renovasi ngaten. Lagu direnovasi. Ditekno lagi dandani apa ya dilakokke. Nggih. Ya Om, gandeng sampean kondange Ratu Podang Kuning. Pamundhut iki aturna sampean ngancani karo Mbah Gareng mudhun. Aku wis putus semangat aku. Hah? Wis disebut mbah. Yen disebut mbah tegese sampean kuwi bakale dituwakake utawa disepuhke minangka tepa tuladha tepa palupi kabeh dongane bisa numusi. Amin amin, betul betul. Dan saya wajib berbangga hati karena sudah disebut mbah tegese wis tuwa. Proses yang telah saya lalui berarti sudah hampir komplit. Dari mulai lahir, bayi, bocah, remaja, dewasa, saiki aku wis tuwa. Proses iki wis tak lakoni. Iki bocah iki urung karuan ku tekan tuwa. Mbok didongakne sing apik muga-muga. Yen kepengin ndongake aku apik, aku kepengin tak dongake apik ya carane wong Jer Basuki mawa beya kok. Pripun? Carane ora ketang rokok sapak yo ngekeki. Piye ngene Om? Mosok Didongakne nganggo pamrih to, Kung. Loh, donga ki mandi lan orane gumantung rokoke. Ngoten to? Lho lho aku ki perdukunan. Ora ngerti ning omahe rokok apa enek ning lemari dhek. Kuwi ora tuku, kei kuwi. Cap kei. Ning ora tenan tak dongake berhasil dan sukses hidupmu ya, Nduk. Amin, amin. Pangestunipun, Kung. Niki Bapak Ibu ingkang kondang sinden podang kuning nggih niki. Niki cilik meringkil ning berkualitas tinggi nggih niki. Lare omahmu ndi, Nduk? Kula Pulung Ponorogo. Pulung Ponorogo. Pulung niku desane, Ponorogo kabupatene. Sakmenika nembe kowe sekolah ning ndi? Kuliah ten ISI Surakarta. Murite alap-alapan Sukesi iki. Nggih. Ora nggih alap-alapan yo. Lakon wayangnya alap-alapan Sukesi. Ha iya. Ibu Kesi. Nggih. Jikuk fakultas Seni Karawitan. Seni Karawitan. Nggih. Umurmu wis pira to kok wis kuliah iki? Kula 19. 19 ki kuliah. Wah, lho pinter. Nggih. 19 apa selikur? 19 kok rugi lho, selikur mbok dol 19. Rugi loro ya. Rugi lho, asline pira? 19. Eh, ya wis ora usah ngotot to, 19 ya 19. Nggih. Ya masa remaja iki ya wis kowe wis ngancuk dewasa lho, 19 iki dewasa. Hati-hati tentang hukum, hukum negara maupun agama kudu dilakoni sing wis dipacar apa urung? Nemen gong. Dereng. Sumpah. Sumpah. Tenan? Saestu. Iki sekseni danyange Kedung Pane lho iki. Alah mbok danyang pundi lho? Urung dipacar tenan. Saestu. Bapak Ibu ingkang kagungan putra kakung ingkang badhe ngepek monggo. Mumpung menika tasih legan golek momongan. Kok tawakne padake serandal ae ora. Lho mbok menawa pancen judune piyayi kene sapa ngerti? Amin. Lho kene iki mayoritas masyarakate dibagi loro, ana sing petani, ana sing pegawe. Aku wis survei kene iki. Iki iki gange kowe aku artine apa ya ora ngerti. Gang kok mugem. Apa? Gange mugem. Mugem aren. Kok mugem niku napa to, Pak? Yen ngugem niku ngugemi sapa to? Lah mugem ki. Oh, muga-muga gembira masyarakate. Wah iya. Lah aren nih, aren. Aren. Hah? Aren. Aren ki aku moh leren mergo sing mirsani akeh. Iya. Iya aren ngono lho. Ya ya Dik ya. Nggih. Wis golek-golek kowe golek pangan iki rumuse beda kok ya. Nggih, pun to. Saiki ki nembang ya. Nggih. Nembang dibawani ra. Nggih. Ya ya ya. Pak Haji tanganipun Pak Haji. Tangane. Bukan mukrimnya. Mak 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 mak. Lah angger kancane entuk rejeki kok ora seneng lho. Wong pancen rezekine batine dagelan iki ndemeki sindian ngene iki kok. Lah sama muslim kan harus mengingatkan. Oleh nganti kilaf tenan lho. Ya ora aku ki maneges kok. Maneges. Paling ya tayamum. Ora nek banyu apa piye tayamum. Ya Om, bawanana. Nadyan wujud temong peksi. Iki bocah iki cacate gur siji. Ngapa? Napa? Ayu, bawaan apik, pinter, suarane becik, jame murah. Lho, jam TikTok 9.000 iki. Mboten lho, jenengan. Halo aku mau pergi bar buka kok. Jam kok 9.000 iki piye? Ngece banget. Iki mesti jame isine coro iki aku. Ngece. Lah piro regane piro? Nggih rahasia tapi niki mboten 9.000. Berarti kowe ra tuku dhewe iki mesti cek wong. Ayo. Mboten kula tumbas piyambak. Ah, lah kok ora ngerti regane? Nggih jane ngertos tapi kula kan mboten sombong to, Pak. Pak Degareng. Sing aran iku sombong sapa? Lho, lah mungkin nek kula mengatakan kula mengatakan sesungguhnya niki hargane berapa jenengan mesti waduh ngoten. Ora apa-apa karo Pak Gareng ya ben ora ngenyek lho. Sosok kudu diwelehke. Regane piro? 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 Piro reng mau? Ono rega kok. Ngene maksudnya ora larang. Ora larang. Ngene iki. Piro regane? 50.000. Oh. 5.000 kok. Piro? 5.000. Wis kene wae wis iki. 150 sak wonge ngene tak tuku. Aja. Wah, angel men takoni wong. Om, Gandeng sing mirsani lah kawetan ana kulon ana. Sak larik madhep rono, sak larik rono. Pinardi. Aku tak minggir, aku tak minggir. Ayo, ayo, ayo. Nggih. Lungguh. Oh, teles ki lho. Nyun sewu nggih Bapak Ibu. Peh wis lunas terus males. Lah kowe yen aku ngadeg nutupi Umi. Angel men to. Wis wis takon kowe ngadeg kene genti apa piye aku tak lungguh kono. Lah aku nadyan to lingguh kan mau wis ngadeg kok ora. Loh aku wis suwe. Wis suwe. Ora iso. Ayo Mi, ayo Mi. Ndelok ngono to, Reng. Gumun-gumun ki cah pulung. Kok ya ana sing ayu ngene iki. Ngenyak wi, Um. Nek pulung pulunge pancen nggone wong ayu. Nggih. Pulunge racak-racak bocah ayu-ayu ya. Nggih. Wah, dalam nggone ndlesep ngono iki. Nggih. Ora kowe. Oh, tau rono takoki iki lho. Wah, ademe ngetek aku. Aku gareng nganggo jaket yo ning pulung kono kuwi. Nggih. Pas lara kuwi yo. Eh? Pas lara to, Ke? Kok heeh, pas loro. Lah iya. Delala pas loro aku. Madhep ngulon. Halus manis nang make. Suara Mas aku malah kaya polisi lalu lintas ya madhep rono pantai kono. Kayak kipas angin ya. Kipas angin ya gila, gilo, gila, gilo. Mboten napa-napa Pak Dalang kersane sedaya anu ngertos kula ngoten. Wah. Ngertos niki lho, Umi. Ngoten. Iya iya. Jame 50.000 ora. Mboten. Tekan ndi ya? Wis suwe. Dok perang. Udu. Wis suwenggan kunglah lana. Sinden lali cakepane karo sing gender delene. Wis suwe malah nyaur sik dilu kok. Ya iki malah kesel to kae madhep rono. Iki bengi iki sing bingung sinden gur siji. Apa? Tutik bingung. Kok iso? Mergo madhep rono madhep rene ngerti yen mburi disawang ngerti gelung aku tak semir abang ya. Lah kuwi wis lewah kuwi. Sing dhuwur kene iki tutike abang kene ireng. Ha iya. Iki gaul sinden gaul iki semiran barang ngono kuwi. Padahal wis tuwek sapa dar tuwek. Dene ke tuwek tut. Wis tuwek. Golek isi podang. Tangane, tangane. Jenar. Nana. Ibu bunga hengar. Ngetan, ngetan. Ngetan, ngetan. Kaya tentara oplosan. Nyanding bisa dadi. Wes. Tambah. Jarike sampar kaya bedayan. Ning bedayan ludruk lho. Oh iya. Lah ponakane lek karya iki. Ayo, podang kuning adalah doa untuk warga masyarakat Kaliancar. Podang adalah burung yang bisa terbang, kuning adalah emas. Semoga warga masyarakat Kaliancar mampu terbang tinggi menuju zaman keemasan. Amin. Dadah. Esuk awan ning omah wis ora Terakhir gandeng piyambakipun lare Ponorogo niki wau cuplikan senterewe. Ya, ya yen cara kene sente iki tanduran sing gateli ngono kae. Yen niki wau pancen jogetan jaranan senterewe. Niku enten maknane lho. Apa, Mas? Jane saka tembung sente rawe. Rawe, ya. Ning plesete tembung dadi senterewe, tegese le joget ki semangat sigrak kaya wong gatelen kae. Nah, tur ya sing nyawang sing nonton ki ya gatel kepengin melu joget. Ha iya. Mergo ya kepenak tenan sih. Senterewe sajak jogetane ora nganggo tenaga kae. Ngene anggere sing asli lak ngono kae. Terus saiki bandeng sing joget ki wong ayu-ayu ya dadi-dadi apike ora umum. Nah iya. Kaya nikmat. Nggih. Aduh. Menika ugi saking Pak Marsono Pilang Kenceng nggih. Pak Dian karo Mas Gapuk. Wilujeng dalu Mas Cahya Kuntadi nderek wungon mirsani ringgit dalu menika. Ha nggih, mugi lancar acara dalu menika wonten Kali Ancar. Nggih. Amin, amin. Matur nuwun. Iki ugi kula salam kagem kanca-kanca tetanggi kula, sedulur-sedulur kula ingkang wonten area Mukti ingkang nembe nonton bareng. Oh nggih. Oh mirsani sesarengan. Nggih, ya HP siji diroyok mata pirang-pirang. Niki kula saking Palangkaraya nggih tetep tumut nonton Pak Cahyo, penggemar aktif jenengan Sairan. Mugi sedaya pinaringan sehat lancar rezekinipun. Nggih, amin. Nggih, nyuwun sesideman. Nggih. Cocok. Nggih. Ugi saking Pak Harnoto, saking Pak Harnoto Tenggarong. Kalimantan. Semoga nggih, nggih Kalimantan. Semoga Madangkara semakin jaya. Amin. Amin, amin. Nggih. Yo siji ingkas ya Mas Gareng. Nggih, napa Mas? Napa lagune? Ah, kula tak nyuwun pambiyantu sing rada sigrak sing kekinian. Nggih, napa? Lali janjine. Sing sing nembang sinten iki? Wanda turun. Wanda. Nggih, karo Genduk Najwa ya, Nduk. Najwa, Wanda. Iki niki anu sinden milenial niki. Nom-noman ayu-ayu, dhuwur-dhuwur. Nggih. Wah, kuwi pragawati kabeh iki. Dedeke entuk. Wah, alah alah alah, aku biyen kaya kesusu lahir ngopo. Lah mu rabi kemruputen mesti. Kemruputen ya malah nyengko. Ah, anu jenengmu sapa, Nduk? Kula Najwa. Ora komplite sapa kok Najwa tok. Rei Najwa Marila Iswananda. Aja lagi sapa dah. Astagfirullahaladzim. Ora kowe iki candi-candi. Kula saking Ponorogo. Ponorogo padha umi iki mau. Ngene ya kuliah ning ISI. Iki nembe lulus SMKI. Oh, lulus SMKI. Nggih. Sekolah Menengah Kesenian Indonesia, Semaki. Lah engko ya nutuke ning ISI. Nggih. Iya ya wah sing nom banget iki. Wah, kasuwen le ngenteni kene iki. Tak iki wae. Iki Wanda Habibahi. Sapa jenengmu, Nduk? Nggih, kula Wanda Amara, Pak De. Hah? Amara. Wah, medeni bocah bendina nesu iki. Mboten. Lah kok jenengmu Amarah ngono. Amara mboten anggihan. Oh, Wanda Amara. Saka ngendi to omahmu, Nduk? Saking Ngawi, Jawa Timur. Ngawi, Ponorogo. Lah kakek Jawa Timur ya? Nggih, pancen Mbak Kesi bibit-bibit. dhewe saka Tulung-tulung. Tulungagung. Lah iya, Tulungagung iki kok Ponorogo, Ngawi. Kowe kuliah ning ISI. Nggih. Ya karawitan murid Mbak Kesi. Nggih. Ah, aduh aduh. Iki calon iki sudah duwe pacar durung? Dereng. Hah? Dereng. Wayune kok ngene kok ora duwe pacar iki lho gaweanmu ngopo? Ngono dipaidu gitu. Hah? Belajar kok, kuliah kok. Oh, belajar. Nggih. Konsentrasi belajar. Nggih. Tapi ngene lho, Nduk, proses hidup itu melalui proses yang pas. Tegese wancine kowe pacaran ya pacaran ra apa-apa asal bisa membatasi. Kalau memang pancen kowe iki urung entuk pacar, Pak D lak ya ono to. Engko aku sing golekke pacar. Oh, alah. Arep nekat kowe. Senengane kok do aku duwe pacar kok ngene nyendhakke umur. Iki nembang cara ngendi Mas Momo? Sragenan. Sragenan. Kudu ya pola, Sragen iki ciri khase pola. Yen cara Sragen badutan ngono kae. Ya, ya. Bener. Kudu pola lho, aja meneng wae ya. Ayo sing kompak lho ya. Yen ra pola ra enak. Ayo pola. Ayo. Pokoke tangane tengen maju, sikile sing tengen ya maju lho ya. Dompo. Lah kompak kok ya. Lagune apa mau Mas? Lali Janjine. Lali Janjine. Monggo diaturake langsung kemawon, Cok. Ayo. Oke, dados. Hey! Matur nuwun Mbak Wanda, Mbak Najwa. Ya, nggih. Tembang menika ugi kula aturaken dumateng pepunden kula Bapak Sakur Pajaratan ingkang lenggah wonten ing Kelurahan Wates Ngaliyan Semarang. Caket mriku mawon, Mas. Nggih. Insyaallah benjang kepareng wayangan suran Nggih. 3 malam berturut-turut. Amin, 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 amin. Nggih, menika. Nggih. Nggih. Mas Gareng. Dawuh, Mas. Nggih. Piyayi mirsani wayang menika 3 perangan kudu kecakup. Kelompokipun. Nggih. Menapa mawon? Kelompok penggemar lakon, penggemar lucon kalian penggemar lagon. Nah, Keparengipun Mas Cahyo. Bab limbukan dipun punggah sawetawis mangke kalajengaken wonten ing segmen goro-goro. Nenggo dawuh. Nggih. Wayangipun kedah kecakep critanipun, Mas. Dawuh leres. Nggih. Mangke pokoke goro-goro full edan. Nggih. Full edan Pak isine kutut manggung.